Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Para pirawu sedaya ingkang minulya, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Au qaudulumatin fi bahril lujji yawshahu mawjum min fawqihi sahab. Dhulumatun ba'duha fawqa ba'd idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Ayat menika satu di antara ayat-ayat ingkang saged kita dadosaken sebagai panduan kangge penjelasan tentang jalan kedua dari 3 jalan ingkang saged ndugiaken kita dhateng Allah Subhanahu wa taala. Perlu kula lan panjenengan emut-emut para hadirin wal hadirat. 3 jalur utawi 3 jalan ingkang saged ndugiaken diri kita tumuju ana ing ngarsanipun Gusti Allah. Niku nak cara hadisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaiku arupi dawuh as-shalat mi'rajul mukminin, yaiku rupa lafal kalimah salat menurut tatanan ilmu syariat. As-shalat niku dipun bagi wonten 3 sing disebut nomor 1 yaiku an, fi dan ala. La lafal kalimah an sholati niki waulah ingkang dipun isyarahaken wonten ing Al-Qur'anul Karim ingkang dipusebat sebagai sabil. Semanten ugi dawuh fi sholati niki kados ingkang dipun isyarahaken wonten ing Al-Qur'anul Karim yaiku ingkang dipun wastani thariq utawa thariqah. Ingkang terakhir yaiku ala sholati iku walah ingkang dipun isyarahaken kanthi bahasa sirat. Dadi an iku di luar, fi iku ke dalam, di dalam, ala itu di atas. Mula ala niku termasuk musyar ilaih, iku memberikan satu pertanda isyarah bahwa ala sholatihim niku podo karo sirat yaiku jalur udara. Ingkang nomor kalih sing disebut fi sholati bahasa tenggene suluk dipun wastani thariqah utawa thariq niki wong gambaraken jalur laut atau jalur air. Ingkang nomor 3 diisyarahake tenggene bab masalah salat disebut an sholati iki nggambarake perjalanan lewat jalur darat.
disebut sabil. Lah ketiga isyarah niki yaiku an, fi dan ala, sabil torik dan syirat niki waulah jalur resmi yang disampaikan oleh Allah lewat Jibril, kemudian yang diterima oleh baginda Nabi. Dan baginda Nabi sebelum menyampaikan kepada umat, Kanjeng Nabi sudah membuktikan kebenarane wahyu kasebat. Dah sakniki dalu niki kabar niki lewat lesan niki, lesan kula niki dipun sampaiaken akhire mireng lewat pengkrungu kula lan panjenengan. Lah sakniki tugas kula lan panjenengan sing penting ngrungokake, sinambi ngentosi taufik utawa pitulung lan hidayah dhateng saking ngersanipun Allah. Kula lan panjenengan belajar istiqomah, yaiku berusaha semaksimal mungkin untuk selalu hadir. Berkat istiqomah niku waulah akhire mandap sing disebut taufik lan hidayah. Para hadirin wal hadirat ingkang minulya, monggo pembahasan dalu niki ingkang wonten gegayutanipun kalian bab masalah jalur kedua dari 3 jalur yang kita gunakan untuk suluk memulangkan diri menuju kepada Allah. Kita bahas, tapi saderengipun monggo kita tingali riyin ayat-ayat ingkang wonten gegayutanipun kalian tarik. Ingkang pertama yaiku disebut thariqah utawa thariqah, tharik bimakna sunanal ladzina min qablihim. Dadi nak keterangan wingi bab masalah sabil niki dipun ralat. Dadi bab masalah sabil niku sampun dipun aturaken lewat ayat-ayatipun Allah. Yaiku sabil niku dipun bagi wonten 3. Ana sing disebut subulus salam, yaiku jalur menuju ke kedamaian atau ke keselamatan. Utawa sabilun sakimun, sabilun mukimun, yaiku jalur sing jejeg lurus mboten doyong. Ana sing subulan fijaja, ana malih sing disebut sabilar rosad, sabilar rusdi. Dadi niki wau adalah jalur sing pundi ketika seorang salik sedang melakukan suluk, dia tidak mungkin terhindar atau tidak melewati jalur niki. Lah ingkang salajengipun jalur yang kedua disebut sabilal mu'minin utawa sabila man anaba ilayya, yaitu jalannya orang-orang yang sudah ada keimanan terhadap Allah. Yang nomor 3 yaitu sabila rabbik dan sabilillah. Ini adalah jalurnya orang-orang yang pindah dari jalur darat menuju tenggene jalur laut utawa jalur air. Perlu kula lan panjenengan mangertosi para hadirin wal hadirat,
sinten tiyangipun ingkang nembe nglampahi suluk lewat jalur darat. Niki bahasa isyarah. Ten mriku sampun wonten pemandunipun, yaiku ingkang dipun sebat Nabiullah Ilyas alaihi salam. Seorang salib ketika melewati jalur air, di situ sudah ada pemandu, yaitu Nabiullah Khidir alaihi salam. Dan siapa yang nantinya akan suluk lewat jalur udara, ten mriku sampun dipun papak dening beliau Nabiullah Idris alaihi salam dan Nabiullah Isa alaihi salam. Dadi ten mriki mula kula lan panjenengan boten usah semak. Walaupun awake dhewe boten mirsani dhateng wujud saking keempat pemandu suluk sing disebut nabi papat, tapi setidaknya kula lan panjenengan sakit kepanggih kalian alamipun sekawan pemandu utawa sekawan nabi kasedat. Lah kabeh niki wau butuh perkenalan. Mula nak kula jenengan boten pun paringi ngertos dening Muhammad bahwa nanti siapa yang melewati jalur darat dia pasti akan ketemu dengan penguasa jalur darat yang dinamai Ilyas. Nah, ciri-cirine Ilyas itu bagaimana? Kalau kula lan panjenengan tidak kenal, pasti kula lan panjenengan bisa suudzon, dan kita pun nantinya akan mengalami kesesatan atau salah jalur. Begitu juga nanti ketika kula lan panjenengan melewati jalur air, di situ nanti ada penguasa, yaitu beliau Khidir alaihi salam. Dan jalur udara, jalur atas sing disebut penguasane yaiku Idris dan Isa alaihi wassalam. Seorang salik sadurunge suluk, dia diharuskan harus mempunyai bekal sing disebut ilmu kemakrifatan. Soale tanpa anane ilmu, salik tidak akan bisa berbuat apa-apa. Lah pramila pentingnya kula lan panjenengan melakukan pertemuan khususipun wala Rebu menika adalah siji kanggo ngilangi hijab rupa kebodohan. Lah nek wis ngerti, asale orang ngerti alias jahil, terus saiki ngerti dadi alim. Yang berikutnya adalah yuk awake dhewe do mbuktekake kebenarane ilmu kasebat. Monggo kita kembali ke permasalahan ingkang pertama, torik. Jalur yang kedua di antara 3 jalur yang bisa menghantarkan diri kita menuju kepada Allah disebut torik. Torik pun juga dibagi menjadi 3. Yang pertama adalah toro iko kidada. Jadi toroik niku jamak taksir dari torekoh utawa segot muntahal jumuk dari lafal torik. Kidada iku nggih jamak taksir. Torik toroik maknane piro-piro jalur, kidada kidatun ai kidatun maknanya itu adalah jalur yang tidak sama, berarti beda-beda. Lah yang kedua tenggene Quran dipun sebataken di samping toro iko kidada ono sing disebut
Torik ai sunanal ladzina min qablihi. Jadi tenggene Quran niku dipun terangaken bahwa torik iku pun juga dibagi menjadi 3. Wondene ayatipun monggo kita waos kersane kula lan panjenengan samangke saged mirsani piyambak wonten ing kitab suci Al-Qur'anul Karim nomor 1 inggih menika Tara'iqa Qidada. Wonten ing surat Al-Jin ayatipun 11. Wa anna minnas solihuna wa minna duna dzalik kunna tara'iqa qidada. Dan sesungguhnya di antara kami ada orang-orang yang soleh dan di antara kami pun juga ada orang-orang yang tidak soleh. Adalah kami menempuh jalan yang berbeda-beda. Tara'iqa qidada. Ingkang nomor kalih yaiku sing disebut torik bimakna sunan. Sunnatun jamak taksire sunanun. Wonten ing mriki dipun terangaken wonten ing surat Al-Jin ayat 16. Wa allif istaqamu 'ala thariqah la asqainahum ma'an ghadaqa. Disambung wonten ing surat An-Nisa ayat 26, yuridullahu yubayyin lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum wa yatuba 'alaikum wallahu alimun hakim. Dan bahwasanya jikalau mereka tetap berjalan lurus di atas jalan itu, maka benar-benar kami akan memberi minum kepada mereka air yang segar. Surat An-Nisa ayat 26, Allah hendak menerangkan hukum-hukum syariatnya kepadamu dan menunjukimu kepada jalan orang-orang yang sebelum kamu, yaitu para nabi, para sholihin. Dan dia hendak menerima taubatmu. Dan Allah maha mengetahui lagi maha bijaksana. Ingkang nomor 3 yaitu thariqum mustaqim. Dipun jelasaken wonten ing surat Al-Ahqaf ayat 32. Qalu yang qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ilal haqqi wa ila thariqim mustaqim. Mereka berkata, hai kaum kami, sesungguhnya kami telah mendengarkan kitab yang telah diturunkan sesudah Musa yang membenarkan kitab-kitab yang sebelumnya, lagi memimpin kepada kebenaran dan kepada jalan yang lurus. Dan yang terakhir adalah jalur yang menyimpang dari ketiga jalur tersebut disebut thariqa jahannam. Diterangkan wonten ing surat An-Nisa ayat 168 169. Innal ladzina kafaru wa dzalamu lam yakunillahu liyaghfir lahum wa la liyahdiyahum thariqa illa thariqa jahannam khalidina fiha abada wa kana dzalika 'ala Allah yasira. Sesungguhnya orang-orang yang kafir dan melakukan kezaliman, Allah sekali-kali tidak akan mengampuni dosa mereka dan tidak pula akan menunjukkan jalan kepada mereka kecuali jalan ke neraka jahanam. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya dan yang demikian itu adalah mudah bagi Allah. Ini adalah ayat-ayat yang menerangkan tentang thariq. Jadi nyuwun sewu para hadirin wal hadirat, niki ayat dulunya adalah berupa kalam qadim yang dulu menurut ceritone berasal dari Allah dan Kang Suci, lalu mandap dibetoten gene bumi lumantar Jibril. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sakderenge nyampeake niku madosiriyin kebenarane ayat-ayat kasebat. Lah pramila nak kula lan panjenengan kepengin saged ngentoni dalan niki sehingga perjalanan kula lan panjenengan saged dugi tenggene Allah, monggo kita pahami rumiyin.
Kados ingkang sampun dipun terangaken Rebu wingen yanane menika bahwa torik niku adalah jalur laut atau jalur air. Niki bahasa sanepo. Lah nak niki dipun alih, dipun pindah pemahamane, berarti torik niki padha karo jalur batin sing manggon teng kene ati. Dadi niki kula pindah mawon. Dadi torik niki bisa kita analisa, kita deteksi, kita bersani, kita lihat lewat batin utawi ati kula lan panjenengan. Lah pripun carane supaya kula lan panjenengan saged mirsani? Niki pun enten panduane rupa Al-Qur'an, tapi Al-Qur'an niki kan bahasa Arab. Sulit untuk dicerna karena bahasa Arab niku mboten bahasa kula lan panjenengan. Lah pramila langkung sae monggo kita langsung mendhet tengene Al-Qur'anul Karim sing pun dijelasaken ana ing surat An-Nur ayat 40. Monggo kita mirengaken sinambi melihat ke dalam diri masing-masing. Jadi sepindah malih torik niku adalah jalur laut. Jadi ketika seorang salik sedang suluk, dia sudah melewati jalur darat, selamat songko subulas salam, sabilal mu'minin, dan sabili rabbik sabilillah, dia pasti akan menuju tenggene torik. Lah torik, jalur kedua sing dianani torik niki, sang salik akan melewati jalur yang pertama, yaiku sing disebut toro iko kidada, sing disebut jalur yang berbeda-beda. Tenggene ayate wau sampun dipun aturaken, yaiku wa inna minnas solihun wa minna dunadalik kunna toro iko kidada. Jadi ten mriki toro iko kidada niku adalah simbol ayat niku as-solihun. Sesungguhnya di antara kami ada orang-orang yang soleh. Lah sing diarani soleh, sing diarani wong soleh niku kan wong sing bagus atine. Wong sing patut, wong sing sae. Lah mula ayat ten gene surat An-Nur niki jelasaken au kadzulumatin fi bahril lujji yaushahu maujum min fawqihi mauj. Niki dipun isyarataken perjalanan lewat jalur laut, jalur air nak dipun tingali kanthi apa onone ketika kula jenengan mirsani sebuah laut. Coba kita pahami, kita bersani. Awake dhewe dari sini pun kita bisa melihat laut yang pernah kita lihat. Coba kita menuju tengene satu laut sing nate kula jenengan parani. Niku gambaran mawon. Bukankah ten laut sing nate kula jenengan persane sing kula jenengan parani niku kados sing diterangake ten gene surat An-Nur ayat 40. Keadaan orang-orang kafir, orang-orang yang masih ketutup atine, wong-wong sing durung melakukan suluk, orang-orang yang belum mempersiapkan dirinya untuk mengembalikan ruh sukma jiwa nyawa niki menuju tenggene Allah, niku diibaratkan seperti dulumat fi bahrin lujjin, yaiku gelap gulita di dalam laut. Jadi kegelapan sing ada di dalam laut.
Coba tenggene laut. Kula jenengan umpama ambyur ten jero banyu, mesti ten mriku akan ada yang namanya kegelapan. Niki isyaroi, niki bahasa sanepo, niki bahasa perlambang. Berarti wong sing durung mempersiapkan dirinya untuk suluk, memulangkan ruh menuju kepada Allah itu diibaratake wong kafir. Lah ning kono digambarake berarti batine atine iku lir kadya kaya segara sing gelape iku mau ngluwi gelape bumi saisine. Kita kembali tenggene ati kula lan panjenengan. Coba, bukankah selama niki kula lan panjenengan cara urip niku mesti mboten jandur? Mergane apa tenggene ati kula lan panjenengan iki dereng enten dalan. Mula uripe kula lan panjenengan niku mesti mboten ngeril. Ateges dalan sing kula jenengan entoni dalam menjalani hidup sehari-hari niku kathah melencenge daripada mboten niku. Mula sampai bahasa Quran niku maringi gambaran ati batin iku diibaratake lautan. Nak wingi akal lan pikirane menungso diibaratake daratan. Mula pikirane menungso iku iso pecah, iso bercabang-cabang, ning cabange iku mau diringkes dadi telu. Sama tenggene atine menungso niku nggih sami enten cabang-cabange nggih dibagi wonten telu, sing sekawan niku jalur jahanam, thariqa jahanam. Lah pramila endi kapan seorang salik ketika ingin suluk kok piyambakipun dereng sumerep rute utawa jalan yang kedua sing disebut thariq, berarti piyambakipun tetep boten bakal iso tekan tenggene alamat yang dituju, karena di alamat tersebut tempat bersemayamnya atau tempat tinggalnya Allahu Akbar. Dadi niki la mula dalu niki pembahasane thariq sing mlayune tenggene ati. Mula jalur laut niku nak tenggene awake dhewe disebut ati. Tenggene Quran disebut dulumating fi bahrin lujjiyyin. Yaiku kegelapan yang ada di dalam ati kula lan panjenengan. Nah, kegelapan niki waulah sing disebut jahanam. Dadi nak awake dhewe bingung, mamang, tersumpek niku bahasa niku adalah bahasa jahanam. Lah mula ketika seseorang atau manusia belum menemukan jalan ini, iku diibaratake kaya wong iku mau sedang melakukan perjalanan ten laut utawa nggawa perahu utawa nggawa kapal, piyambake mboten beto kompas. Laut luase kaya ngoten, nak wis tengah laut niku mboten enten lor kidul. Kecuali kita bisa niteni bintang-bintang sing ten langit. Sama seperti kula lan panjenengan. Lah nek ten mriki dipun aturaken jalur thariq, sing pertama iku mu adalah toro iko kidada sing gambarake yaiku dzulumatun fi bahri lujjiyyin yaghshahu maujun. Niki adalah gambarake ati. Nah niki berarti ati, dalan ati sing tasih dikendhalekake dikuasai dening
nafsu bahimiyah dan nafsu sabuiyah. Cara nafsu disebut nafsu lawamah dan nafsu ammaroh. Ammaroh nggambarake sabuiyah, sedangkan lawamah nggambarake bahimiyah. Berarti nak kulolan panjenengan kepengin suluk, ketika kita sudah sampai tenggene torik yang pertama disebut toro iko kidada, mulo awake dhewe iku kudu duwe dalan sing terang sing jelas. Sakderenge dibahas, kita bahas dulu tentang jalur yang menyimpang. Mula diarani thariqa jahannam. Niki adalah jalur yang menyimpang dari kebenaran. Bahasa isyaratnya adalah dzulumat fi bahrin lujiyin, kegelapan yang ada di dalam hati. Yang kedua adalah isyahu maujun, yaiku nak cara bahasa temriki dipun aturaken gelombang demi gelombang. Jadi nak cara tenggene ati niki ngaten. Dzulumat fi bahrin lujiyin niki nggambarake nafsu bahimiyah. Nah, niki sing dibahas adalah thariqa jahannam, jalur sing nyimpang. Berarti endi kapan ten ati kula lan panjenengan niki wau sing ana iku adalah dzulumat, kegelapane ati mergo terpengaruh nafsu bahimiyah dalam kurung sing disebut lawamah. Berarti ati niki sing ana iku mau mung sakderma nuruti karepe nafsu bahimiyah seputar sing penting mangan turu mbut gawe. Niki adalah thariqa jahannam. Padahal bahasane adalah wassolihun. Jadi orang-orang sing ngentoni dalam toro iko kidadan niki nak cara bahasa Quran surat Al-Jin ayat 11 niku disebut soleh, solihun, orang yang berbuat baik dan benar. Berarti perlawanannya soleh adalah toleh. Karena tenggene ayat niki disebutkan minnas solihun wa minna dunadalik. Ono wong sing soleh, ya ono wong sing toleh. Lah, ten mriki diterangake gambarane wong sing toleh, orang yang selalu berbuat tidak baik dan tidak benar, dialah yang selalu nuruti karepe nafsu bahimiyah dalam kurung lawamah, yaiku selalu mengikuti keinginan, kekarepan lan kesenangan seputar tenggene mangan turu mbut gawe enak-enakan kumpul bojo lan sak panunggalane. Dadi endi kapan ning kono ana ati kok tasih diliputi dengan kegelapan rupa mengikuti keinginan koyok ngoten niki wau, ikulah tandane nak ati niki wau dereng enten jalur, dereng padang tasih gelap, tur cara dalan niku tasih kathah alangane. Lamula para hadirin, dengan adanya keterangan saking Quran niki akhir awake dhewe saged mirsani kenapa awake dhewe disebut wong sing tersesat utawa salah jalur. Bahasa Quran disebut thariqa jahannam,
awake dhewe masih berada di kalangan jahanam, mergo dalam hati ini masih diliputi dengan keinginan, kesenangan, kekarepane nafsu bahiminya. Sing penting mangan, turu, kumpul karyang bojo anak lan sak panunggalane. Dadi anggere ana ati niki wau kok tasih bahasane kumlembar. Gampangane wong urip niku ari mikirake anak, mikirake bojo, mikirake kebutuhan anak, kebutuhane bojo lan sak panunggalane. Sampai akhirnya hati niki wau ketutup dengan keinginan, kekarepan lan kesenengan niku wau, sehingga hati niku wau ketutup. Cara dalan niku wau mboten saged dipun lewati. Lah nak dalan hati sing pertama niku wau ketutup, otomatis kita tidak bisa melewati. Padahal iki adalah jalur untuk menuju kepada Tuhan yang berikutnya atau Allah dat yang suci. Jadi niki coba niki dipun kaji piyambak ten kene batin ati kula lan panjenengan. Lah padahal dawuhe ten Quran isyarate wong-wong sing lewat ten ngene tara iko kidada, setelah dia melewati sabilillah sabila rabbik, iku adalah as-solihun, orang yang selalu berbuat baik dan benar. Berarti nak ten ngene ati kula lan panjenengan niki wau pun mboten enten kekarepan, keinginan, kesenengan sing bangsa duniawi, bangsa harta tahta dan wanita. Berarti tenggene ati kula lan panjenengan niki berarti pun enten jalur utawa dalan sing kena dilewati ketika kula lan panjenengan melakukan suluk. Jadi tenggene batin ati kula lan panjenengan niki selagi masih tertutup dengan nafsu baimiyah seputar keinginan, kekarepan dan kesenangan niki, berarti kula lan panjenengan tidak bisa keluar dari nafsu. Akhire kula lan panjenengan boten saged dugi ana ing sangkan paraning dumadi. Coba dicek. Sabil telu winginane nika kira-kira ndak kula lan panjenengan mpun saged mirsani ten kene akal pikiranipun piyambak. Nak dereng tunggulah taufik dan hidayahipun Allah. Sing penting yuk do istiqomah anggenipun ngangsu kaweruh. Ingkang salajengipun lah nak ten mriki dawuh ingkang salajengipun adalah yaghsyahu maujun. Bahasa Indonesiane yang diliputi oleh gelombang demi gelombang niki nak dipun kaji ten ngene dunia torekoh, bahasa yaghsyahu maujun iku padha karo jiwa ati yang masih dikuasai oleh nafsu sabuiyah utawa dalam kurung ammarah, berarti masih mementingkan ego, masih mementingkan nafsu, masih mementingkan amarah, emosine, nesune, kepingin menang dewi, moh diatur, moh mengikuti aturan main. Dadi niki coba ten kene batin ati kula jenengan enten boten yaghsyahu maujun. Ya iku sing disebut nafsu ammarah dalam kurung
nafsu sabuiyah, egoisme, kepingin bebas, moh terikat dengan aturan main. Niki adalah sabuiyah. Lah pramila kanggene seorang salik yang sedang suluk, ketika dia sudah melewati jalur darat, jalur akal pikiran, kok dia terhalang tenggene jalur laut yang pertama yang disebut toro iko kidada, yaitu orang-orang solih, orang-orang yang berbuat baik dan benar. Ciri-ciri orang soleh itu adalah di dalam hatinya ini sudah tidak terikat dengan nafsu bahimiyah dan nafsu sabuiyah. Ciri-ciri orang soleh itu adalah keinginan, kesenangan, lan kekarepane iku hanya untuk Allah. Begitu juga nafsu amarah, dia tidak egois. Dia tidak mementingkan dirinya sendiri. Dia tunduk patuh dengan aturan yang ada. Ning atine wong saleh iku sing ana mung lembah manah tawadhu. Saking tawadhuke piyambake diibaratake kaya kaset. Kaset niku lho. Sing gawe usap sikil. Karena apa? Dia memposisikan dirinya, aku wong ino. Lah mula ciri-ciri orang soleh niki waulah yang menempati jalan pertama dari torik sing disebut toro iko kidada. Lah nak wong toleh perlawanane soleh berarti dia mengikuti kekarepan, keinginan, kesenengane hawa nafsu, nafsu bahimiyah, berarti binatang jinak. Kepengine enak, kepenak, moh rekoso, riyadhah ya emoh, poso emoh, melek ya emoh, dzikir wirid ya emoh kabeh. Ning kepengin usul. Semanten ugi tenggene jalur niki juga ada yang namanya nafsu amarah dalam kurung sabuiyah. Dia egois. Dia terlalu angkuh. Emosine menutup-letup. Dia tidak terima jika ada kata-kata sing sekira menusuk hatinya. Bahasane setiap ono wong ngomong dikira iku nyindir. Jadi pokoknya apa sing dikrungu iku mau kanggone orang-orang yang masih berada di nafsu amarah, dia membenci, dia tidak suka. Karena apa? Merasa dia bukan partner atau dia bukan teman atau sahabat. Mula yang ada adalah kebencian. Lah saat niki sing dadi pitakon, masih adakah di dalam hati ini dua nafsu tersebut, yaitu amarah dan lawamah? Sudahkah hati kula lan panjenengan niki menjadi hati yang soleh, selalu berbuat benar, karena yang dilihat adalah bukan diri pribadinya. Dia selalu berbuat baik. Karena apa? Yang dilihat adalah sisi positifnya. Coba jalur yang pertama dari torik niki wau dipun kaji. Didelok iki lho sing ngalang-alangi ibaratnya logika, rasio utawa alam nyoto. Misalnya ana jalan raya, kena udan durus, angin banter, ana wit mindik ambruk ning tengah dalan. Kira-kira bisakah kendaraan yang melewati jalur niku bisa berjalan? Sedangkan di tengah jalan itu ada wit meh utawa mindik sing gede kena angin ambruk ning tengah dalan. Ora iso.
Semanten ugi ketika di dalam perjalanan tenggene laut ono batu karang gede yang menghalang-halangi, bisakah kapal niki wau melewati batu karang itu? Iso-iso dek malah nabrak batu karang, akhirnya kapalnya pecah. Semanten ugi hijab ten mriki sing jenengane nafsu bahimiyah dan sabuiyah, ketika masih menghalangi jalur niki, kita pun juga tidak akan bisa melakukan perjalanan suluk. Padahal menurut alamat yang 3 pertama berada di akal pikiran, yaitu sing disebut ana, anta, dan huwa. 3 yang kedua berada di dalam hati, sing disebut qorib, akrob, dan fa'ainama. Coba, bagaimana mungkin kita akan bisa menuju tenggene fa'ainama, akrob, korib, akrob, fa'ainama, kalau kita sendiri sudah terhalang tenggene jalur awal dari torik niki wau. Cobalah niki dicek jalur niki. Lak yen pancen ning kene ana, ayo diresiki dalan iki. Ibarate umpama dalan ning kono ana watu gede-gede, buah angwit gede-gede, engko perjalanan kendaraan iku ben lancar. Semanten ugi nak perjalanan ati diibaratake perjalanan tenggene laut, nak ten mriku enten batu karang sing gede-gede, berarti piye supaya batu karang niku wau iso ilang. Jadi niki waulah hambatan yang dialami oleh seorang salik ketika suluk. Koyok ngeten niki wau lho. Jadi nyuwun sewu ayo niki do dicek. Coba nafsu bahimiyah. Nafsu bahimiyah niku sing paling jelas sing dirasake awake dhewe niku. Di antarane niku males, putus asa, kendu semangate niki nafsu bahimiyah. Nak tenggene batin atine jenengan tasih enten nafsu bahimiyah niku, selamane jenengan tidak akan bisa menuju tenggene Allah. Mosok wong males ndak iso suluk, wong kendu semangate ndak iso suluk, boten saged. Lah mula nafsu bahimiyah niki sing disimbulake males, wegah, kendu lan sak panunggalane iki kudu dibuang bahasane. Lah masih ada nafsu lagi yang namanya amarah. Dia terlalu congkak. Dia ingin bebas, ndak mau mengikuti aturan. Ibaratnya piyambak ini ku koyok sok. Tenggene ati niki wau ndak ada rasa tawadhu. Coba nak niki sifat-sifat wong toleh, ati sing toleh niki wong kok masih bersemayam di dalam hati, kita tidak akan bisa ngusul suluk menuju kepada Allah. Jadi tolong niki dipun perhatosaken kanthi estu. Niki bab masalah suluk menuju tenggene Allah dan kang suci. Niki boten dolanan. Pramila kula nyuwun tulung kanthi estu. Tolonglah setiap pertemuan tenggene malam Rebu, monggo arpa sak kata sing dirungu niki nggih kalih diangen-angen piyambak. Masih adakah di dalam jiwa niki kaya apa sing tak rungu tenggene pengkajian malam Rebu. Jadi supaya napa? Supaya kula lan panjenengan niki saged dados langkung sae malih anggenipun kula lan panjenengan belajar suluk. Dadi sepindah malih sinten tiyangipun ingkang kepengin menuju tenggene Allah, ciri-cirine sing dituju wis reti
rute jaluri ya mpun diparingi ngerti, alamat nggih mpun ngerti. Lah di antara alamat niku adalah aqrab, qarib dan fa'ainama. Dalu niki jalur yang menghantarkan diri kita menuju tenggene aqrab iku disebut toro iko kidada. Sing disimbulake ya iku ati sing wis saleh, sing wis patut, sing wis nglakoni kebaikan dan kebenaran. Ingkang salajengipun tenggene ayat niki pun juga diterangkan min fauqihi maujun. Tenggene ayat niki dikatakan di atasnya pun juga ada lagi awan gelap. Dadi ten mriki niku enten malih sing disebut jalur yang kedua. Jalur kedua niki nak tenggene Al-Qur'an disebut tariqul ladzina min qablihim ai sunanal ladzina min qablihim. Ayate sing terangaken bab masalah sunan yaiku wa allifistaqamu ala tariqah la asqainahum ma'an ghadaqo yuridullahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum wa yatuba 'alaikum wallahu alimun hakim. Dadi niki jalur kedua saking torik disebut tariqul ladzina min qablikum ay sunanan ladzina min qablikum. Yo iku dalane prilakune tingkah lakune orang-orang sebelum kalian. Berarti anbiya wal mursalin wasiddiqin. Ten mriki dipun jelasaken cara bahasa isyarat. Nak jalur sunanan ladzina min qablikum iku adalah jalannya orang-orang yang siddiqin. Orang wong sing temen, berarti nak ten mriki digambarake ya iku sing disebut di atasnya ada awan yang gelap. Awan yang gelap. Nah niki. Nak tenggene dunia torekoh awan yang gelap niku waulah sing disebut nafsu mulhimah. Bahasane nafsu syaitoniyah. Dadi niki. Mula ciri-cirine ati sing tasih terpengaruh utawa sing tasih diliputi oleh gelapnya awan. Ibarate laut iku mau kena mendung peteng. Ibarate ati niku terselimuti oleh awan yang kelam yang hitam. Mergo napa? Mergo kena pengaruhi nafsu mulhimah utawa syaitoniyah. Dadi niki nak tenggene nafsu amarah niki wau di dalam hati ada kebencian, tidak suka. Tenggene ati niku ana iri drengki meri, tapi nak tenggene nafsu mulhimah niki wau nggambarake nafsu syaitoniyah. Coba didelok sejarah perjalanan setan. Sering nyepelekake. Diperintah Gusti Allah sering bangkang, sering bantah. Sering ngentoni dalan sing dudu dalane. Niki adalah nafsu syaitoniyah. Endi kapan ning ati kula lan panjenengan kok tasih kaya ngoten niku wau? Iki nandhakake nak tenggene batin ati kula lan panjenengan niku
Ada awan yang gelap yang menutupi hati ini, sehingga jalur yang kedua dari torik sing disebut jalure wong-wong sing temen oleh suluk, berarti pun juga akan gagal. Mula dawuh ten kene Quran disanepake yaiku disebut alladzina min qablikum, orang-orang yang sebelum kalian, yaiku wong-wong sing takwa, wong-wong sing sidik temen oleh ngibadah, orang-orang yang kelanggengake tobat lan sak panunggalane. Iku adalah jalur. Lah nek tenggene batin ati kula lan panjenengan niki wau kok dereng enten ciri-ciri sidikin. Orang-orang sing temen semangat anggenipun suluk, temen oleh ngugemi apa sing didhawuhake dening Allah, ya berarti niku nandhakake nek ati batin kula lan panjenengan niku nggih tasih dikendhalikake dening nafsu. Dadi kaya ngeten iki lho para hadirin ya Allah. Wong suluk ki ya kaya ngeten iki wau jebule iki. Ternyata nak ditingali saking keterangan iki kaya mayoritas menungso ku ya ora iso balik ning ngene Allah. Lah kok iso suluk, kok iso balik ning ngene Allah. Wong jalur rute sing dintoni iku mawe kebak penghalang kok. Logikane nak ati diibaratake laut, di laut itu sing ana mung kegelapan. Lah nak kapal yang ingin berlayar menuju satu alamat niku wau kok kepaten lampu, sehingga semua onderdil kapal niku wau mati sedanten. Apakah kapal itu akan bisa berlabuh ten gene sebuah pelabuhan? Mboten saged. Nggih sami ten gene batin ati kula jenengan niku nggih tidak akan bisa mungkin kita berlabuh ten gene alamat-alamat. Mbuh niku ten gene Qorib, ten gene Akrob, ten gene Fa'ainama, mboten saged. Mergane napa ten gene jalur laut sing digambarake ati niki wau tasih enten kaya ngoten iki wau. Jane keterangan niki kan gamblang. Wong didelok ning atine dhewe ketok. Ten gene ati kula lan panjenengan niku nek enten bahasa-bahasa contone mawon wis. Setan simbole adalah ati sing sering nglawan karo aturan, sing sering menggok. Nak awake dhewe wis reti iki ana aturan, ana minhaj, ana syir'ah. Mbah aturan nak cara awake dhewe iki ning PJT. Nak awake dhewe selalu tidak ngeril, berarti kan iku sing dimaksud awan yang menutupi tenggene ati. Cobalah tenggene ati kula jenengan iki didelok. Ati iki diibaratake laut. Di atas laut ada awan yang gelap sehingga menggelapkan suasana laut. Coba didelok. Kira-kira pripun rasane kula jenengan nak ning atimu gelap peteng, mergo dipetengi dengan nafsu syaitoniyah. Kena sing dirasake ya jahanam. Mula awake dhewe sering puyeng putep bingung, resah gelisah lan sak panunggalane. Iku lho nandhakake nek awake dhewe iku berada di dalam gelap-gelapnya kegelapan. Sehingga kita iku bingung. Aku ku direncana ku wis awit biyen. Kepengin ngene. Nyatane apa? Rencana tinggalah rencana. Aku jane ya kepengin berhenti ten gene kepinginan.
Aku jane ya karep, mandeg ten ngene karep. Lah kapan pelaksanaane? Mergo ten batin ati niku jalure tasih enten batu karang sing nutupi, sehingga kita sulit untuk melakukan suluk perjalanan rohani lewat jalur laut, jalur ati. Jadi ten mriki, mula kenapa ketika kula jenengan semangate iku kok jam-jaman utawa dinanan. Ya mergo saking kathah hijab penghalang. Dalan laut itu masih banyak karang-karangi. Ati iki masih gelap gulita. Ombake terlalu gede. Jadi temriki lah. Lah nak ten gene ati niku banyak gelombang. Kita terpengaruh dengan suasana dunya. Terpengaruh dengan anak, bojo, tangga teparo, iku ibaratnya gelombang laut yang sangat besar. Terus kita juga terhalang dengan gelap yang berasal dari nafsu kita sendiri. Coba niki lho, dirasake, ditemokake, dianalisa, dibaca. Ten ngene ati kula lan panjenengan iki. Wong kabeh niku sumbere ten mriki. Mula tarekah. Nak cara ten ngene tasawuf iku adalah perjalanan batin hati. Berarti nak awake dhewe kepengin menuju ten ngene alamat 3 yang kedua sing disebut akrab, qorib dan fa'ainama. Ayo iki lho ati iki mau ndang diguwaki ben kena kanggo lewat. Batu karang ki mundang diguwaki supaya kapal iso lewat. Ayo ati sing gelap iku mau digawe padang kai lampu ben padang sehingga perjalanane iku mau iso lancar. Niki kabeh tergantung awake dhewe. Jadi ojo begogok kendaraan iku mau aktif urip boten royal. Tapi nak dalane iku mau kok ana penghalangi tetep kula lan panjenengan tidak akan sampai tenggene alamat. Monggo para hadirin wal hadirat. Nafsu setan iki lho diantarane apa sih ciri-cirine setan iku mau didelok. Setan niku tungkang bangkang. Setan iku mu kepengine melawan arus. Setan iku kepengine adalah sombong. Ndak mau dia tawadhu, hudur, ndak mau. Coba ning ati iki mau lho. Ngono nak dipikir kenapa sih awake dhewe nak nglakoni sesuai karo karepe nafsu kok ending ngoten lho. Kenapa nak awake dhewe nglakoni sesuai aturane Muhammad, aturane Allah? Kenapa kok abot? Coba niki ditangleti piyambak. Ada apa atiku iki? Jan-jane atiku ki gini. Mbok yo ayo do nangis ning nangisi ati. Jangan menangis karena harta dan benda. Ya Allah, kenapa Gusti jenengan kok maringi kula kok melarat, mbut gawe angel, usaha bangkrut terus. Gawe apa awake dhewe ya ana ya ini kok mung sekedar nangisi bondo karo donya. Cobalah kita kembali masuk ke dalam diri, kita menangis kepada Allah. Ya Allah, kenapa kula gadah ati kok kaya ngeten Gusti? Kenapa lautan yang ada di dalam diri ati kula niki kok banyak batu karangnya ya Allah? Kenapa ombak sing tenggene batin ati kula niki kok mboten nate cilik kok gede terus ombake ya Allah? Kenapa tenggene ati kula niki kok selalu mengalami kegelapan berasal dari awan nafsu-nafsu yang ada di dalam diri kula niki Gusti?
Ayo niki dipun cek, dipun resi piyambak. Karena jalur yang kedua sing disebut torik iku manggon ten gene ati. Nah ati kula lan panjenengan diibaratake laut, kok tidak bisa dintoni perjalanan suluk, ya awake dhewe cara bahasane tidak akan bisa ketemu dengan Allah. Coba niki dipun emut-emut kanthi estu para hadirin wal hadirat. Monggo niki estu. Napa malih ayat saklajengipun ten mriki dipun terangaken. Min fauqihi sahabun. Dadi wis gelap, kok ana kegelapan meneh. Sing nomor terakhir ikulah sing disebut nafsu robbaniyah. Nafsu robbaniyah niku napa? Kepingin disanjung, dipuji, kepingin mulya, kepingin duwe kelebihan. Umpama kula lan panjenengan iku mau lakon, umpama ngibadah kepingin swarga, umpama wirid kepingin tumekaning warid, umpama kula lan panjenengan dzikir kepengin ketekanan mudzakir. Niki diantarane sing disebut gelapnya kegelapan yang menyelimuti hati. Mula nyuwun sewu, umpama kula lan panjenengan iku melakukan satu amalan, mbah wirid mbah dzikir sehingga tekaning mudzakir dan warid tenggene batin ati kula lan panjenengan sehingga tenggene ati kula lan panjenengan niku enten sing disebut nyuwun sewu mbah ning kono karomah, mbah ning kono maunah, sehingga kharqul adah ya iku mempunyai kelebihan yang lain dibanding dengan wong-wong umum. Koyok ngeten iki pun juga disebut hijab. Dadi dikira kula jenengan duwe kelebihan iku menurut suluk dunia tarekah niku mboten diarani hijab, niku hijab. Dadi nyuwun sewu para hadirin wal hadirat, keinginan awake dhewe dadi mulya, dipundi-pundi wong, disanjung wong, iku berasal dari napa? Berasal dari sifat mulya izah sing hanya dimiliki oleh Allah. Kenapa di dalam hati iki kok ya ana keinginan kepengin mulya dimulyaake dening sesamane urip, wong urip. Lah pertama kali modale iku kudu duwe tahta, kelebihan. Nek awake dhewe duwe tahta kelebihan mergo sregep wirid, mergo sregep zikir, ning zikir lan wirite iku mau ternyata ditujukan kepada tumekaning warid dan tumekaning mudzakir, iki lho sing ndadekake bukan beninge ati tapi keroe ati. Ning gandeng saking kuwate himmah kula lan panjenengan oleh wirid dan zikir sehingga tumekaning warid dan mudzakir, sehingga Allah memberikan kelebihan kepada kita. Iso nerawang, iso maca pikirane wong, iso maca atine wong, iso kontak batin dengan ruh-ruhnya para wali, orang soleh-soleh dulu. Iki kanggone wong tarekah, wong suluk iki hijab. Tapi nak kanggone wong sing dak suluk iki suatu kelebihan. Iki kanggone wong tarekah disebut gelapnya kegelapan yang meliputi laut hati. Jadi koyok ngeten iki lho, sampai ten gini dunia suluk dijelasake koyok ngeten iki wau, supaya napa anggenipun kula jenengan kepengin mbangsulaken roh suci kula lan panjenengan ten gene zat kang maha suci niku tidak tersendat. Mula coba ditingali ten ati kula lan panjenengan. Masih adakah bahasane niku keinginan-keinginan
sing nuju tenggene sifat robbaniyah, kepengin kuat, kepengin sugih ning tanpa rekoso, kepengin enak, kepenak, kepengin mulya mergo dimulyakake wong. Coba lah, nak modal pertama sudah kita genggam rupa tahta, kelebihan kebisaane awake dhewe, otomatis nak wis duwe tahta muncul harta. Nak wis di kelebihan otomatis kan gampang tumekaning duit materi. Nak duwite akeh, keinginan duniawi tetep akan lancar juga. Kepingin motor mobil, kepingin omah tanah, sembarangan dengah dengan tahta. Kemudian datanglah harta, kemudian keinginan-keinginan sing bangsa nafsu bahimiyah iku mau dituruti sekabehane. Waduh ya Allah, gelapnya kegelapan meliputi tenggene ati kula lan panjenengan. Sing paling parah nak yen pancen tahta menghasilkan harta, terakhir ujung-ujungnya tenggene wanita. Simbol dari nopo nafsu farji, syahwatul farji. Nak wis duwe wong wedok 1, 2, 3, 4, semakin banyak sing jenengane anak, mertua, lanang, wedok, sedulur, akhirnya apa? Akhirnya ndadekake tambah petenging batin ati. Sehingga awake dhewe bener-bener mulya, dimulyakake mertua mergo duwe mantu sing ampuh, duwe dit akeh disanjung wong. Karena apa? Prinsip dia mereka itu wong urip nak ra sugih ora bakal diajeni wong. Umpama kiai ulama kok melarat ora bakal diajeni wong. Ikilah prinsip-prinsip orang-orang yang hatinya masih diselimuti dengan kegelapan. Kok yok ngene ki mau ndak yo kon iso wusul ketemu kalian Allah yang ada di dalam akrab qarib dan fa'ainama. Boten saged. Boten saged para hadirin wal hadirat. Mula didelok ten ati niki lho. Masih adakah penghalang pertama bahimiyah, kedua sabuiyah, yang ketiga syaitoniyah, terakhir adalah rububiyah. Nafsu ketuhanan, kepengin mulya dimulyakake, kepengin enak kepenak, didelok ten ati. Mula nyuwun sewu resikone ngaji ten PJT kuwi kudu siap remuk. Ora ana ngaji ning PJT kok kepengin enak kepenak, kepengin mulya dimulyakake, mboten enten. Mboten enten. Delok ngawake dhewe iki apa tur awake dhewe iki sapa? Kok duwe keinginan kaya ngoten iki wau. Kepengin mulya iku sipate Allah. Kepengin diajeni wong iku sipate Allah. Aja sampai awake dhewe ngrebut sifat mulyane Gusti Allah. Kepengin harta, sugih, kekayaan iku pun juga duweke Allah. Kepengin wanita ya iku napa? Padha karo orang-orang yang dikuasai. Kepengin duwe anak buah akeh, jamaah akeh, santri akeh, kabeh iku mau termasuk hijab batu karang sing gedhe sing ngalang-alangi tenggene torik sing disebut nak tenggene batin ati kula lan panjenengan yaiku nafsu rububiyah. Dadi nyuwun sewu para hadirin wal hadirat, nak napa sing diaturaken niki tasih enten tenggene batin kula lan panjenengan, ayo niki segera dipun buat. Sebab ini adalah jalur sing dintoni ketika awake dhewe engko suluk. Estu nyuwun sewu, coba bayangkan ketika kita melakukan zikir bil jahri, Allah Allah Allah, bisakah zikir Allah Allah niki melintas ten gene ati? Ibarati umpama zikir iku kapal, bisakah kapal iku mau lewat?
Sedangkan di depannya itu ada batu karang. Semono uga ketika kita melakukan suluk lewat zikir, kita berkendaraan zikir, sedang di hati kita masih ada batu karang. Apa toh iso? Nak ditabrakake sing kalah ora karange, tapi kapale. Dadi ten mriki wau para hadirin wal hadirat. Mula bab masalah suluk niku nggih kaya ngenten iki wau. Lah pramila nyuwun sewu nggih. Nak awake dipun diparingi kabar lewat surat An-Nur ayat 52, berarti awake dhewe niki gerek nyocokake. Apa toh awakku itu masih sama seperti yang dijelaskan di dalam Al-Quranul Karim, yaitu dhulumat fi bahrin lujiyyin yaghshaw maujun min fawqi maujun min fawqihi sahab, terakhir dhulumatun ba'du fawqa ba'd. Jadi gelapnya kegelapan yang mengitari diri kula lan panjenengan. Jadi di dalam diri kita niku ada 4 penghambat. Nomor 1 adalah dhulumat fi bahrin lujiyyin. Nomor 2 adalah yaghshahu maujun min fawqi maujun. Nomor berikutnya min fawqi sahab. Terakhir dhulumat ba'duha fawqa ba'd. Dadi niki lah sing dadekake awake dhewe niki tidak bisa melakukan suluk. Lah keterangan niki adalah keterangan jalur thariqah jahannam. Nak ten gene Quran, ten gene ayat tenggene surat An-Nisa, yaitu sesungguhnya orang-orang yang kafir dan melakukan kedzaliman. Jadi wong kafir dolim, atine ketutup, atine peteng. Kafir ati ketutup, dolim atine peteng. Itu tidak akan, Allah selamanya tidak akan mengampuni. Orang pengen busek. Jadi orang-orang yang kafir ketutup dan peteng, Allah itu tidak akan pernah ngampuni. Bahasane ghafara, tidak akan menghapus, tidak akan menyinari, ora bakal buka hijabe. Niku jarine ayat niki. Dan juga tidak akan menunjukkan jalan kepada mereka. Jadi wis mandek jegrek wong ora entuk hidayah kok. Illa thariqah jahannam, kecuali dalan sing bakal diparingake Gusti Allah iku adalah thariqah jahannam. Khalidina fiha abada wa kana dzalika Allah yasir. Mereka akan kekal di dalamnya. Coba bayangke. Nah awake dhewe selalu berada di dalam kafir, waldolamu dan peteng, ketutupe ati mergo hijab-hijab niki wau dan dolim, petenge batin ati karena gelapnya kegelapan dari niki bekas-bekas kemaksiatane batin ati. Ancamane Gusti Allah niku lam yakunillahu liyaghfira. Ghafara maknane nak dosa niku berarti kan ditutupi utawa dibusak, diilangi. Lah nak peteng berarti dipadangi. Jadi ghafara niku bahasane kaitane kalian kafaro, yahdihim niku kaitane kalian dolamu. Nak peteng dipadangi, nak ketutup tutupe diguak. Lah nak Allah niku mboten kersa buka dalan, mboten kersa madangi ati. Tenggene ayat niki Allah tidak akan menunjukkan jalan kepada mereka kecuali sing bakal diparingake Gusti Allah niku illa thariqah jahannam. Berarti nak ati kula jenengan itu berada dalam kondisi pertama, yaiku dzulumat fi bahrin lujiyyin. Atine awake dhewe gelap mergo kena pengaruhi nafsu bahimiyah. Tenggene ayat berikutnya yaghshahu maujun min fawqi, terdapat gelombang,
terpengaruh dengan nopo nafsu ammaroh. Dan gelombang yang berikutnya disebutkan mriki adalah maujun min fauqi sahab, mergo terpengaruh dengan nafsu mulhimah utawa syaitoniyah. Yang terakhir dzulumat ba'dha fauqa ba'd, gelapnya nafsu rububiyah. Allah tidak akan memberikan jalan kecuali thariqa jahannam. Lah nek awake dhewe iku kok ning kene khalidina fiha, ente kamu bakal langgeng mandhep jegrek ten ngene neraka jahannam, rasakno ati kula lan panjenengan. Engko rak isine gelo, engko isine rak depo, engko isine rak pokoke ngoten niku Allah. Ya Allah, roh-roh umurku kok wis tuwa. Padahal aku wis direncana kenapa rencanaku ki ijih ngene wae. Akhirnya apa yang terjadi? Rasane awake dhewe dibokke ning neraka jahanam, illa tariqa jahannam khalidina fiha, awake dhewe mandeg jegrek ten ngene kegelapan, ten ngene gelombang sing semono gedene. Umpama awake dhewe numpak kapal ning tengah laut, laut diombang-ambingkan oleh ombak dan puweteng dhuwur mergo mendung dan hujan yang besar. Coba apa yang terjadi ketika berada di tengah lautan, kapal semono gedene, wong semono akeh. Untuk umpama awake dhewe numpak perahu dhewean ning tengah laut, ora ana padang, gelap, udan terus, ombake gedhe. Coba bayangke. Sama dengan diri kita, ketika diri kita seperti itu, hati kita mengalami hal yang demikian, rasane urip koyok nopo. Coba dirasakake niki. Iku sing disebut thariqa jahannam khalidina fiha. Itu bukan awake dhewe. Semua orang pasti mengalami itu. Mergo ati sing diibaratake laut, terdapat kegelapan, gelombang pertama, gelombang kedua, dan gelap-gelapnya kegelapan. Dadi temriki para hadirin wal hadirat. Lah awake dhewe kepengin iso wusul, rubahlah. Ayo kita mengikuti jalur seperti yang diterangkan tengene kitab suci Al-Qur'anul Karim. Insyaallah nek awake dhewe mengikuti aturan niki, insyaallah ya awake dhewe bakal dadi lulus anggenipun kula lan panjenengan suluk ning ngarsane Gusti Allah. Ingkang salajengipun nak bab masalah tarik. Sing kedua, jadi pertama itu adalah toro'iko kidada. Yang kedua adalah sunanan ladina min qablikum. Yang tiga adalah tariqo mustaqim, yaitu dalane wong-wong sing selalu meniti dalan yang tidak pernah goyah. Nak tenggene kitab suci Al-Qur'anul Karim dipun terangaken, mereka berkata, hai kaum kami, sesungguhnya kami telah mendengarkan kitab Al-Quran yang telah diturunkan sesudah Musa yang memberikan kitab-kitab yang sebelumnya, lagi memimpin kepada kebenaran dan kepada jalan yang lurus. Jadi ten mriki sing dikisahake adalah Musa yang musaddiqal lima baina yadai, sing disebut thariqa mustaqim. Berarti nak awake dhewe iki mau melewati torik yang ketiga sing disebut thariqa mustaqim, berarti tenggene batin ati kula lan panjenengan niki pun juga selalu istiqomah. Cara wong niku aja dangtek, aja putus-putus oleh melakukan kebaikan. Maksudnya pripun? Niki lho, kuwabeh perkara sing ana tenggene ati sing diterangake ngajeng iku mu aja sampai terulang untuk kesekian kali ini. Nah awake dhewe sudah bisa melepaskan dari nafsu 4 itu, mau kudu diistiqomahake. Aja sampai kula lan panjenengan terulang dikendalikan oleh nafsu-nafsu kasebat. Terus keterangan yang lain, nak
tenggene torik sing dibagi telu. Sing pertama toriko kidada, yang kedua sunanan ladina min qablikum, yang ketiga adalah toriko jahannam, toriko mustaqim. Berarti niki saged dipun gambaraken. Torik jalur kedua saking suluk iku bisa dicontohkan, bisa dipadakake kalian bab masalah fana. Jadi jalur tenggene laut niku nak digawe bahasa sanepo menurut kisahipun Nabi Allah Yunus. Ketika Nabi Yunus itu mau masuk ke dalam laut, dia akan mengalami gelap yang pertama. Semakin ke dalam dia akan mengalami gelap yang berikutnya, semakin ke dalam lagi dia akan mengalami gelap yang berikutnya. Jadi jalur laut utawa torik niki saged dicontohaken yo iku tenggene bab masalah fana. Bagaimana supaya kita bisa sukses untuk menemukan Tuhan yang ada di aqrab, qorib dan tenggene fa'ainama? Lakukan yang namanya fana. Pertama disebut fana fil af'al. Jadi torik yang pertama sing disebut toro iko kidadan iki padha karo ati kudu iso ngalami manggon tenggene alame fana fil af'al. Maksudipun pripun tenggene ati niki wau pun boten wonten pengakuan apa wae sing terjadi sing obah gerak melalui rogo akal pikiran lan ati. Bahkan sing tenggene rasa niku kabeh bukan gerak-gerike awake dhewe. Sing penting fana niku ngoten. Orang ngrasa nak aku iki obah tur polah. Ora krasa nak orang ngrasa nak sing omong iki aku. Niki namine torik. Dadi kefanaane ati. Mula mangkih nak kula jenengan kepengin menuju tenggene Allah, beto kendaraan napa kemawon. Contone awake dhewe mengendarai kendaraan sing jenengane nyuwun sewu, misale salat utawa poso niki ibadah ritual utawa mahdhah. Misal ibadah ghairu mahdhah, awake dhewe ngekeki dhuwit utawa sedekah. Nah, awake dhewe sedekah itu kita jadikan sebagai sarana, kendaraan untuk wusul kepada Allah. Ayo lewat jalur niki. Umpama lewat jalur torik, berarti ning ati ora ana rasa nak sing ngekeki iku aku. Niki berarti nak ketika awake dhewe paweh bantu ngeki wong nak ten mriki ana pengakuan sing ngekeki iku mau aku, berarti iki sing disebut toriko jahannam, bukan toro iko kidada. Sing nomor 2, jalur torik yang kedua adalah sunanan ladina min qablikum, yaiku fana fis sifat. Maksude pripun awake dhewe orang ngrasa ketika awake dhewe peweh. Sadurunge weweh kan enten niat. Berarti awake dhewe ora ngrasa nak sing karep sing duwe keinginan iku mau yo dudu aku. Niki sing jenengane fana fi sifat. Sing duwe sifat loman mergo aku ngekeki duit sedekah karo wong kae iki dudu aku. Intine fana iku ora piye-piye, ora apa-apa. Jalur yang ketiga thariqah mustaqim, yaiku fana fidzat. Ketika awake dhewe duwe niat ora diakoni, ketika waweh ya ora diakoni nak awake dhewe sing peweh, lihat
kabeh iku mau ya sing disebut urip utawa zat. Dadi sing duwe niat ya uripe, sing peweh ya uripe, iku sing diarani fana fidzat. Dadi nek awake dhewe ngendarai apa wae, mbut gawe ning sawah, ning proyek jahit dodol, angger ning ati wis iso fana fil af'al fi sifat fidzat, berarti kita akan bertemu dengan Tuhan yang ada di situ, sing disebut alamat akrob, korib, dan fa'ainama. Kita akan bertemu dengan Tuhan yang ada di sini. Jadi niku mula nyuwun sewu, nak niki mangke pun rampung anggenipun jelasaken masalah syarat rukune suluk. Terakhir adalah modal. Nanti kita bareng-bareng belajar suluk. Sementara niki ayo kita pemanasan dulu sebelum kita melakukan suluk yang sebenarnya. Yuk kita harus melakukan pemanasan suluk. Mboten napa-napa, uji coba mboten napa-napa. Dengan cara apa? Ya dikir niku wae. Sing penting ayu, aja sampai males. Ingkang saklajengipun berarti nek awake dhewe ora iso fana fidzat fi sifat dan fil af'al, berarti bolak-balik awake dhewe bakok fin nafs. Berarti sing sedekah ya aku, sing duwe niat ya aku, sing teweh ya aku. Pengakuan koyok ngoten niku waulah sing disebut thariqa jahannam, illa thariqa jahannam khalidina fiyya. Berarti kita akan berada di neraka jahanam, jalur yang salah. Semanten ugi thorik iku mau juga bisa diganti namanya menjadi nopo? Yo iku ngenggoni sifat mohale Allah, dalam kurung ngenggoni sifat wajibe menungso. Maksudnya pripun? Pertama, torik iku dibagi menjadi 3. Pertama, toro iko kidat ya. Nomor 2 adalah sunanal ladzina min qablikum. Ketiga adalah thariqa mustaqim. Berarti nak awake dhewe melewati jalur toro iko kidat, nak awake dhewe ngenggoni sifat mohale Allah utawa manggon tenggene sifat wajibe menungso. Sing pertama awake dhewe kudu manggon tenggene sifat mohal, sing diarani siji awake dhewe kudu ajizun, makruhun karihun, jahilun mayitun. Awake dhewe kudu niku ngrasa nek awake dhewe apes, ora iso berbuat apa-apa, gendeng. Awake dhewe iki ora duwe sifat urip mati, awake dhewe iki budheg, awake dhewe iki bisu, awake dhewe kuwi mau picek. Iku angger di dalam diri kita torik yang pertama sing disebut toro iko kita sudah manggon tenggene sifat wajib menungso, sifat mohale Allah, ya berarti awake dhewe mangke saged melewati jalur niki. Semanten ugi jalur yang kedua yang dinamakan sunanal ladzina min qablikum. Berarti awake dhewe kudu napa? Ngenggoni sifat mohale Allah, sifat wajib menungso sing disebut sifat ma'ani, yaiku ajzun, apes, karohah, peksa, dipeksa awake dhewe iso ngengi mergo Allah. Begitu juga tenggene sifat jahlun, mautun. Begitu juga tenggene sama basal kalam diganti dengan apa?
budek picek lan bisu. Iku mu kabeh dinggoni mergo awake dhewe lewat jalur torik yang kedua sing disebut sunanal ladzina min qablikum. Delok sejarah para wali. Orang mungkin seorang jeung Sunan Kalijaga, Sunan Kudus, Sunan Muria, Sunan-sunan dan lainnya. Sunanal ladzina min qablikum, sunan-sunan sing biyen-biyen. Perjalane para wali-wali, para nabi biyen ora mungkin dek ngenggoni sifat wajib Gusti Allah. Ora mungkin kok ning ati ki ngrasa aku iso ngene iso, mboten mungkin. Pasti melewati jalur manggon tenggene sifat mohale Allah, netepi sifat wajibe menungso sing disebut sifat mohal tenggene ma'ani. Semanten ugi thariqa mustaqim. Nak awake dhewe kepengin lancar anggenipun niti dalan laut lewat ati, ayo awake dhewe kudu ngenggoni sifat mohale Allah, netepi sifat wajibe menungso sing disebut sifat salbiyah dan nafsiyah Allah. Pertama, sifat nafsiyah, sifat wujud maknane urip. Berarti nak sing wujud iku Allah, sing ana iku Allah, berarti awake dhewe wis dak ana pun rampung bulan. Sifat nafsiyah sing diarani wujud iku adalah inti. Nak menungso cilike awake kula lan panjenengan kuwi dak wujud ateges dak ana, berarti sing ana tetep Allah. Nak gede alam jagat gumelar iku kok dak wujud, berarti kan dak ana, maknane kosong. Berarti nak dak ana sing ana tetep Allah. Niku pun kunci. Dadi di kapan awake dhewe kepengin lulus anggenipun ketemu kalian Tuhan yang ada di alamat tiga kedua, yaitu akrob, korib dan fa'ainama, lewatilah jalur torik 1, 2, 3. Nak awake dhewe maknani torik niki wau kok menungso kudu ngenggoni sifat mohale Allah, mlebu tenggene sifat wajibe menungso sing disebut mulai dari maknawiyah, ma'ani, salbiyah dan nafsiyah, berarti aman awake dhewe. Lah nak torik niku diartekake dimanekake fana, berarti awake dhewe sing pertama kudu fana fil af'al, fana fis sifat dan fana fid dzat. Niki jadi tenggene batin ati kula lan panjenengan niki utawa awake dhewe nganggo arti sing pertama. Ning kanggene kula jenengan arti sing pertama niku terlalu ruwet. Sing dicontohake dening Quran. Dulumat fi bahrin lujiyin. Terlalu ruwet. Paling penak nggawa jalur sing niki wau. Yaiku torik bimakna ngenggoni fana utawa ngenggoni sifat mohale Allah utawa ngenggoni sifat wajibe makhluk, sifat wajibe menungso. Lah secara garis besar endi kapan awake dhewe urip ning alam donya ati kok ora nyandang sifat mohale Allah, yaiku maulah sing disebut ati iki manggon tenggene tori ko jahannam khalidina fiha. Maksudnya pripun? Angger awake dhewe iki ngrasa ana, berarti kabeh iku ana. Nak awake dhewe iki ngrasa nak awake dhewe ana wujud, berarti awake dhewe ya urip, ya duwe ilmu, ya awake dhewe duwe kehendak iso mikir, iso ngangen-ngangen, ya duwe daya kekuatan, ya ngrasa iso ngerti, ya ngrasa iso krungu, ya ngrasa iso ngomong. Niku pun salah kabeh niku. Niku pun salah jalur. Ikulah sing diarani thariqa jahannam, yaiku pengakuane diri kula lan panjenengan ngrebut dhateng sifat wajibe Allah. Nak awake dhewe nggone jalur telu, thariqa qidada sunanal ladzina min qablikum dan terakhir adalah thariqa mustaqim, berarti awake dhewe nggone sifat mohale Allah, awake dhewe nyandang sifat wajibe menungso sing asli. Jadi niki waulah sing diarani thariq, jalur laut
Jadi ibarate awake dhewe nak njegur ning laut mesti onone peteng, mesti onone gelap. Iku sing disimbolake nak tenggene kisah Nabi Yunus, yaiku ketika Nabi Yunus melakukan fana. Begitu juga nak awake dhewe melakukan fana, mergo awake dhewe kepengin melewati jalur iki ketemu dengan Allah, ya awake dhewe kudu saged kaya ngoten iki wau. Tapi kula lan panjenengan gerek nunggu taufik utawa pitulung lan hidayahipun Gusti Allah. Sing penting sepindah malih tugase awake dhewe niku ayo do istiqomah. Sing penting dungokno, mergo napa tak baleni malih kersane jelas gamblang anggenipun kula lan panjenengan melakukan istighosah, terutama ketika kula lan panjenengan melakukan tawasul. Tenggene istighosah niku simbole adalah 4 semua. Lah kula pendhutke contoh salah sijine mawon. Nak ten mriku enten sedulur papat sing disebut nabi papat pertama adalah Idris, Isa, Khidir dan Ilyas. Coro sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali, malaikate Jibril, Mikail, Israfil dan Israil niki jenengan emut-emut namine mawon tawasul. Namanya saja wasilah, namanya saja silatun. Endi buktine nek awake dhewe iki wis nyambung karo nabi papat, sahabat papat, yo malaikat papat. Nak malaikat Jibril jarine awake dhewe iki summa ila hadrati malaikat Jibril. Wa ila hadrati Nabiullah Idris, wa ila hadrati Sayyidina Abu Bakar. Endi buktine nek awake dhewe sampai detik niki wis nyambung? Buktine nek awake dhewe iki wis nyambung karo Jibril. Jibril iku mau didhawuhi Allah, Jibril ngrungokake. Sama ketika kula jenengan pinarak ten ngene paseban krungu swara niki jenengan ngrungokake. Sami'na niku maksudnya nyambung kali Jibril niku berarti ketika kula jenengan ngaos, kula jenengan kudu sami'na midhangetaken. Lah nek tenggene nabi papat sing pertama adalah Nabi Idris. Darosa Idrisun maknane tahap pembelajaran. Berarti kula jenengan bukti nak wis nyambung kali Nabi Idris, berarti awake dhewe iki seneng ngaji. Seneng ngaji, seneng ngrungokake pitutur-pitutur sing sae. Lah bukti nak awake dhewe iki jeh males wegah ngaji, iku tandane nak awake dhewe durung iso tawasul wusul silatun nyambung kalian Nabi Idris. Dan awake dhewe bukti nak awake dhewe wis nyambung kalian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Satu di antara ciri-ciri Abu Bakar adalah sing penting aku percaya karo apa sing didhawuhake Kanjeng Nabi. Bukti nak awake dhewe wis nyambung kali Abu Bakar iki yo butoe mangkat ngrungokake, butoe percaya. Iki sing diarani tawasul, wasilah, silatun, bukti nak awake dhewe nyambung kalian nabi papat, sahabat papat, malaikat papat nggih niki. Buktine nak awake dhewe kuwi wis silatun. Dadi wong ngomong
iku ya kudu nggawa waton. Awake dhewe wani ngucap berkata ya kudu wani nyatakake. Lah nek umpama ana pitakon para jamaah PJT, cobi jenengan tingali ten ngene awak jenengan. Jenengan pun pinten sasi pinten taun, pun maca kalimah-kalimah sing ana ten ngene kertas istighosah, pun dangu. Kula tak tanglet. Bukti ninti nak jenengan wis nyambung kalian sing ditawasuli. Wis ora sah Kanjeng Nabi, ora sah wong tua wis gawe papat telu niki wae. Endi bukti nak jenengan wis iso nyambung kali Jibril? Endi bukti nak jenengan wis nyambung kalian Idris? Endi bukti nak jenengan wis nyambung kalian Abu Bakar Siddiq? Jawabane nak RTP nak aku bendino mangkat malam Rebu. Aku nak pas ketemu ning ngene RDS ning Suro, aku butuh teko, butuh ngrungokke. Wong Jibril iku nak dikandhani Gusti Allah ku ya meneng. Nak didangu Gusti Allah ku butuh teko. Semanten ugi Idris iki hari-harine iku seneng belajar dan belajar. Semanten ugi Abu Bakar Siddiq piyambak iki butuh iman percaya karo apa sing dirungokake. Niki lho, nak ten gene diri kula jenengan wis ana kaya ngeten iki, ya iku sing diarani nyambung kalih alame Abu Bakar Siddiq, kalih Idris, kalian Jibril. Nah, ewondene Umar, Utsman, Ali, Mikail, Israfil, Izrail, Isa, Khidir dan Ilyas, ya jenengan padosi piyambak. Ning intine itulah bukti nak kula lan panjenengan pun nyambung kalian sing ditawasuli awake dhewe selama niki. Muga-muga keterangan iki saged ndadosaken sadaring kalbu kula lan panjenengan sehingga kula lan panjenengan saged istiqomah anggenipun derek ngaos wonten ing paseban kitarub. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun pangapunten ingkang kathah atas sedaya kekirangan. Kula pungkasi ajaran dalu menika kanthi ucapan wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.